Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten menika kita sedaya badhe sinau aksara Jawa. Lajeng aksara Jawa menapa kemawon to ingkang badhe kita sinau? Inggih menika wonten aksara rekan lan angka. Kenging menapa kok wonten aksara rekan? Aksara rekan menika wonten amargi wonten tembung-tembung ing basa manca. Mliginipun tembung saking basa Arab ingkang boten wonten ing basa Jawi. Dados dipun reka-reka supados anggenipun nglafalaken menika saged trep kaliyan menapa ingkang badhe dipun andharaken. Lajeng kados pundi anggenipun nulis cecak 3 ingkang wonten ing sanginggiling aksara menika? Nggih ingkang leres kados mekaten nggih. Sanes titik-titik 3 dipun jejer-jejer menika lepat. Lajeng menapa kemawon paugeran anggenipun nulis aksara rekan kangge nyerat aksara konsonan saking basa manca, mliginipun saking basa Arab. Ngoten ing mriki tuladhanipun nyerat khatib, arep, kutbah. Ingkang aksara rekan ingkang pundi? Nggih, leres aksara rekanipun ingkang kha. Amargi khatib menika menawi wonten ing basa Jawi menika boten wonten tembung khatib, dados ginakaken aksara rekan kha. Lajeng pundi malih wonten kutbah menika nggih. Kutbah menika nggih ginakaken aksara rekan kha. Lajeng aksara rekan menika boten wonten pasanganipun kejawi ingkang po utawi fa nggih. Dados anggenipun nyerat menika tembung ing sangajengipun dipun pangku. Lajeng aksara rekan menika saged dados pasangan nggih menika namung aksara fa. Ingkang salajengipun inggih menika aksara rekan saged dipun sukani sandangan. Tuladhanipun wonten ing mriki tembung bulam. Menika wonten aksara rekan go dipun sukani sandangan. Lajeng saged dipun sukani pasangan. Tuladhanipun wonten ing mriki wonten tembung was ikhtiar. Ikhtiar menika boten wonten ing basa Jawi. Dados anggenipun nyerat kados materi ing ngajeng wau nggih. Ini pun ginakaken i swara amargi boten wonten ing basa Jawi. Lajeng menika pasangan kha. Salajengipun inggih menika aksara rekan ingkang dipun sukani sandangan wulu layar utawi cecak. Cecak 3nipun dipun tulis ing kiwanipun. Tuladhanipun inggih menika firman. Firman menika cecak 3nipun setunggal kali 3 dipun serat wonten ing kiwanipun layar saha wulu. Lajeng aksara rekan ingkang dipun sukani sandangan pepet. Cecak 3nipun dipun serat wonten ing salebetipun pepet. Tuladhanipun inggih menika gethuk. Cecak 3nipun wonten ing lebeting pepet. Lajeng wonten angka Jawa. Kados pundi to anggenipun nyerat angka Jawa menika? Angka menika dipun ginakaken kangge nerangaken lambang mawi nomor. Lajeng anggenipun nyerat menika dipun apit pada pangkat. Menawi wonten ing wingkingipun angka wonten tanda bacanipun inggih menika koma, titik menika anggenipun nulis namung satunggal pada pangkat mawon. Satunggal menika nggih Sri. Tuladhanipun wonten ing mriki nyerat dawane kertas 36 cm. Menika wonten pada pangkat kangge ngapit angkanipun. Tuladha sanesipun inggih menika sapu siji. Arit menika pada pangkatipun namung satunggal amargi ginakaken koma. Kenging menapa anggenipun nyerat angka Jawi menika dipun apit ngangge pada pangkat amargi supados gampal anggenipun niteni menawi menika nyerat angka Jawa. Lajeng aksara-aksara ingkang dipun ginakaken wonten ing angka Jawa menika wonten ingkang sami ing aksara biasa. Tuladhanipun inggih menika angka satunggal ingkang sami kaliyan aksara ga. Supados boten kewolak-walik
menika dipun sukani padha pangkat. Nah, menika tambahanipun para siswa asring kewolak-walik antawisipun to saha ra. Menawi to menika tuladhanipun nyerat bathuk. Menawi to menika bathuk. Nah, tegesipun bathuk kalian bathuk menika lak beda. Menawi bathuk menika penyakit, menawi bathuk menika dahi. Menawi kewolak-walik menika saged ndadosaken tegesipun ugi beda. Lajeng wonten do kalian do. Menawi do menika tuladhanipun wedi ingkang tegesipun pasir. Lajeng menawi do wedi menika ajrih utawi takut. Lajeng antawisipun pepet menika kalian taling menika saged saha menawi pepet tuladhanipun kemeng keju. Menawi taling tuladhanipun inggih menika elek kalian elek sanes nggih. Menawi elek menika ginakaken pepet, menawi elek menika ginakaken taling. Tuladha sanesipun ingkang pepet inggih menika sepet pepet pepet menika Lajeng menawi taling tuladha sanesipun inggih menika kere. Lajeng antawisipun saha do. Nah, menawi kula anggenipun niteni menika lho, menika wonten bunderan-bunderan menika disrit. Menika kan dados angka do, dados kualikan menawi wonten ing niki bunder-bunderanipun wonten ing ngajeng menika sanes do ananging so kados mekaten. Lajeng anggenipun nyerat aksara Jawa menika adhedhasar anggenipun maos sanes adhedhasar seratanipun. Tuladhanipun inggih menika nyerat radio. Menawi nyerat radio menika kan dipun waos radio sanes radio. Menawi radio menika menapa? Terus ingkang leres anggenipun nyerat inggih menika radio. Ginakaken do saha ya sanes radio. Tuladha sanesipun inggih menika sega. Nah, sega menika anggenipun nyerat ing latinipun ginakaken sega, ginakaken a. Ananging anggenipun maos menika ginakaken o sega. Dados anggenipun nyerat ginakaken taling tarung. Ingkang leres menika sanes ingkang menika. Saha ginakaken pepet amargi sega sanes sega. Sanes nggih ingkang leres sega. Leren menika ginakaken aksara biasa nggih. Lo dipun paringi taling dados le. Ro dipun sukani taling saha no dipun pangku menika dados ren. Leren menika ginakaken aksara biasa amargi ingkang ginakaken aksara ngolelet saha pocarak menika ingkang le saha re sanes ingkang le saha re. Lajeng anggenipun nyerat taling menika wonten ing sangajengipun aksara ingkang badhe dipun sukani boten ing sawingkinging aksara. Matur nuwun.